rasa datang yang tiang sok. Sengkaku, aku kepengen mati ini. Hati-hati. Oh. Pacar. Gue pengen mati ini, sesemban. Ono ing kasul dan pacang. Gue ganti gue kece. Gue pangu bareng ono sakti wotening kasul dan pacang. Kalau setelah pacar tak kayak garapa. Ojo ngipi sak jering melek. Ini udah. Jento isi, ono wilo. Sengeramun, jento kwe. Gue kece, gue pangu bareng bagel mercoyo. Kang sang prabu. Aika sultanan ono ing kapacang. Gue sultan hati kecil. Ayo, maju lah kani hati ini. Jengono. Machu! Oi, hey, boy! Hey, soko bakal tak peni ganjaran. Yo. Yen aku ngaku opo kira bakal mateni kelawan aku? Ora. Yo. Sing ngono aku bakal nglakukan karo kowe. Ben aku. Pancen aku ono sing nonton. Banjur sapa sing kongkonan karo kowe? Sing ngakon aku ora ono liya. Ya! Barat, ono pawongan, ono ruangan, yen ono hadap pucuk. Oh,
kasultanan bangsa arah-arah sama itu waktu itu pahit pun penerju atau waktu dengan saya pun kancik sultan haji hijau nami kok disu hijau kau yang gak kalma Sopo kowe ora gil? Sopo kowe?
wilolan wakil. Wilolan wakil mung prajurit. Wilolan wakil niko abdinipun kasultanan pajak. Yang penjenengan mung ngajakaken datang wilolan wakil. Tegas penjenengan niko mboten ndrosok. Wong niko tembun tepo saliru. Androswani. Aja sok jiwit liyan yen awake dhewe loro. Heh, no. Aja ndel kowe putra mantu kowe pajak. Kabeh manut dadi pajak. Selamat ke kasugane sang Hadi Joyo. Eh, yo kene kowe melu ke pati, pati kelawan Sutan Joyo, eh. Kamas, iki menawi panjenengan ndak wae kula sabila dateng Kamas Tanah. Kula cocok. Ya ya. Nanging mesti dateng panjenengan. Menawi panjenengan boten dados garwane, kanggo mayang mau. Ya ya. Panjenengan pindane untu kita. Aja mung karo kowe. Panjenengan kudu lakon gawri, arep ngowo kowe, eh. Wilo bumi, soalnya nyangklak palingan. Ya ya. Mau Elino, minggu mau wilo bumi. Sopo wilo bumi, mau anak ikan jauh Suroto. Marbut masjid aku pintar teman. Menawi ikan jauh, boten tipun suat jatah Suromo Adjo. Perjalanan itu bisa kesuai itu putri. Kasutan Pak. Ucap undo jok rasanya ngatiku, hei Bendowo. Halo. Orang terima berkata untuk mana sama waktu aku. Saya mikati aku kudu nyelamat ke kasukan kamu di Joyo. Oh terus apa jalan kamu lagi? Ulo ada yang selalu naik ke mana sekarang? Ini pajak tak paling lagi putraku mayang mati. Matur sembah nuwun. Kira bumi. Kula Rama Sultan. Tak wis adil to. Wicaksono sangat tur adil sangat.
Piye? Mula pusaka iku dereng tenele. Nanging besok punjering pemerintahan bakal gak alihake ana ing mentara. Tegesipun benjang kula nyembah ing dalamanipun danang. Mauri, do, bali. Damel karena abang buat ini sak jawab ini pun negari pajak.
Kowe tak perintah. Iki mesti ki jalo opah. Iki menika saestu. Dadi engko menemoni aku jalo opah. Iya, cipane jenengan ngkai kulo. Kaya ngono. Nggih, aku tak takon. Nggih, kan sepuluh. Apa kowe kesempatan nyedani Romo Hadijoyo? Cep. Durung. Dereng. Durung. Nggih. Meh wae kawiyak wadiku. Karena gue menyangkul pakar apa itu bang. Saku sumaku nyedani Romo Hadijoyo ning cabar meh wae kuyak wadiku kaya ngono pokoke didakur sing tangi rasane aku piye lho nggih kula ngerti kelakon iku kula ya weruh nanging napa bakal rampung lha nek niki kan mateni Kanjeng Sultan Hadiwijaya ayo longko lamun sengara kelakone bisa kasembadan coba to balonku bareng atiku. Romo Hadijoyo ki banci di Wedratan. Tegese banci di Bangci Ladan. Ora nglumpuhe wedrah ing Pajang. Nggih. Nampa warisan. Menawa kaparingan Jepang panolan pas. Nggih. Danang Sutawijaya paringi mentaok. Yo mentaram. Nggih. Pas. Pas. Diajeng mayang manguri. Garwa panjenengan. Entuk warisan ing Pajang kuwi adil. Nggih. Kaya ngono? Nggih. Ning saklimo Sabtu pangan dikane Romo Hadijoyo. Dika pripun? Saklimo pangan dikane Romo Hadijoyo. Besok pemerintahan kaboyong ana ing Mentaram. Kaya ngono kan nyembah delamane danang. Kaya pecet. Lho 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 lho. Mangger biyen. Ampun duka. Pisane kelakon kuwi dirembuk sarana sarek. Ya. Perkara niku ora iso rampung. Nek dirembuk cara nesu niku wis ora iso rampung. Bakal tak perangi Pajang. Nek Pajang bakal diperangi niku nganggo cara. Mergo wong perang niku mbutuhake bondo harta. Ya ya. Ya sisane nyawa. Nek panjenengan merangi wong Pajang. Pajang. Iki daya kekuatan apa? Bondo tipis. Bondo. Oh, bondo jenengan kagungan kada. Tipes. Nggih. Panemu piye? Nah niku bisane to bondo. Bisane entuk bondo. Pajang niki ra pun wayahe para hadipati pemanjat. Wonten ing Kasultanan Pajang niku padha asok glondong pangarem-arem wonten ngersa dalem dengan Rama. Lah isane entuk bondo dadi begal. Wong sing gawa bondo arep asok glondong pangarem-arem. Ana ing Pajang dicekat dijaluk bandane. Lha ngoten niku bandane iso tambah. Senajan kowe bakal tak ingung nganti besok. Tanpa panemu mau buntu pikiranku bali. Lha nggih, isane bondo. Kalo ning. Lah niki diamono mawon. Besok nek pegaweane urung rampung ya aja njaluk opah. Aduh, sore ngoten lho. Maju kene. Ora usah wedi. Nawamu serep mergo ketulungan balung. Sapa iku ana pangapura kang kowe? Katon kowe nyesti to. Nggih, tos para bupati pemancat iki wis diwancine. Caos upeti ngersa dalem Romo Hadijoyo. Mula kowe tak kanthi perjurit sing akeh. Cekat ramas donyane. Ora roh wong. Oh ngono. Ditendang. Pun niki ngeten mawon. Nggih.
Jenengan ndedonga muga iso tambah bandane kanggo ongkos perang. Ya. Nah, kula tak jampangi bocah pamono. Nanging yen kasebatan iso ngerampas donya.